Mangko mama tuan rumah, mamaku Samsudin. Muka terhibur karo Purbasari. Asik. Apa kau Samsudin? Arek ayah Popi. Lamun arep rumah tangga bebeneran aja nganti awan keluyuran balik esuk cangkeme mampu inuman casta alesane diajak batur melekan disawer Kang Casta. Kanggo Kang Casta pegat pisan Kang Casta wis entok Casta kula lima pekatan uwis kudune balen maning kuatir kaya sing di amaku Samsudin sing akhire gawe nyiksa nimbang Kang Castara Kang Casta Kang Casta Kang Casta Kanggo Kang Casta esuk-esuk Kang Bapak Kowo pokoknya Bapak Kowo ini mai sakit ketokan kacil kanggo Kang Casta maning ayo disawer maning esuk-esuk kan ditokna Kang Casta Kang Casta Kang Casta Kang Casta lara ati pengen si bunuh diri priwen keturunan sing ditinggal kari Kang Casta kanggo Bapak ngajak Kanggo Samsudin Ibu Nani ora tahan nyangkani penderitaan deleng senoke selalu ugal-ugalan Kang Casta coba nok mari minume lan ugal-ugalane inota ning lakine anake wis gede-gede Kang Casta maning sampai wis ketemu sakit Kang Casta Kang Casta Kang Casta kula nrima bekatan wis kudune balen maning kuatir kaya sing dingin sing akhire gawe larane bati obat Kang Casta Kang Casta Kang Casta ditokna Kang Casta manggo Bapak Kowo Kang Casta mari kanggo Kang Casta disawer Kang Casta kanggo burunge lara ati pengen si bunuh diri Kang Casta priwen keturunan sing ditinggal kari kanggo Papa Saka kanggo Papa Saka Ibu Dini Kang Casta ora tahan nyangganing penderitaan deleng senoke selalu ugal-ugalan coba nok mari minume lan ugal-ugalane ingeta ning lakine anake wis
gede-gede Kang Casta ngesungaken Kang Asta rumah Kang tangga Casta beneran loro maning Kang Casta siji maning Kang Casta kesuwun bengi kaluyuran balik esuk cangkeme mampu inuman alesane diajak batur